Mboten sah dipikir. Ayo pun memper paneh gembrobos ayo amor semono iki sumuk. Maksude piye? Amor wong lemu iki marai sumuk. Ya ora lemu ora kuru ya tetep sumuk sing hawane sumuk kok. Ya ora, ya saya ketetekan semono kuwi jan. Aku ngapa lho, aku ora ngapa-ngapa kok ngene. Angine iki lho, angin sing marai silir iki ketetekan. Oh. Iya. Salah tingkah kowe. Salah tingkah kowe. Aku dadi ra penak to Mas. Wah, kok. Masa mengancane kan terus dikek. Sik, kowe muni ra penak kok bareng wis rampung. Lah ya ki, ampun-ampun lho Pak, ampun ngono. Kandhani ngeyel kok. Au. Nek wis ngono kuwi, tok ampun-ampun ki malah grengseng. Lah? Ampun-ampun Pak, wis ora peduli, mesti ngono. Ya. Anggere kacamata ya sengit e, Sa. Kenapa? Kaya tuwa banget e. Ya ben. Rai-raiku dhewe kok. Age ganti rai wae. Iso. Akeh iki ra tau mulih kok nyindir mau mbengene ning Surabaya mbuh ndus adus nendi mbul ratus. Ya wis ben. Yo. Panjenengan adus po? Ora. Iki ne. Nek adus ki marai ngantuk e. Adus sore ngoyah niki ler peluk banget ae, mulo rasah. Tisu basah. Podole mambu ora rasa omong. Tisu basah. Sidora iki. Sida. Yo. Mbak niki wae, Mbak niki. Mbak sinten iki? Sapa? Mbak, wah iya. Sampeyan ya selerane padha kalih kula. Lek kula mboten. Sedap. Lek kula milih bener mboten niki. Nggih, bener nggih. Ibune mau delok ora ya? Monggo, Mbak. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Pripun kenapa niki? Lah wau jane kula ajeng pengen nyanyi ning Nggih. Mbak Cangik mung mboten bentuk keyboard niku terus pripun iki? Nggih nyanyi sing ngangge gamelan mawon napa? Contone napa contone? Contone pandang le wong. Panjenengan apa saya kutho ning gamelane piye ya? Bisa enggak, teman-teman? Enggak ah? Bisa. Oh, Nyidam Sari nggih. Nyidam Sari nggih, Bapak Ibu nggih. Langsung. Anek bawa mboten saged e. Oh nggih, langsung. Napa jenengan sing bawani kula sing delok. Kula langsung bawa napa langsung jenengan mawon nggih, kula kancani teng mriki. Upama sliramu segar melati aku kumbang Nyidam Sari upama sliramu margi wong manis aku kan bakal liwati Mitra hati
kutus gebrobios iki. Mboten sah susu, mboten sah grogi. Gebrobios ora Lah grogi. kenapa? Ora ngerti kula. Ora ngerti. Kok bisa lho. Mboten sah dipikirin. Ayo pun memper panek gembrobos ayo amor semono iki sumuk. Maksudnya piye? Amor wong lemu iki marai sumuk. Ya ora lemu ora kuru ya tetep sumuk sing hawane sumuk kok. Ya ora, ya saya ketetekan semono kuwi jan. Aku ngapa lho, aku ora ngapa-ngapa kok gitu. Angine iki lho, angin sing marai silir iki ketetekan. Oh, ketetekan, Pak. Ketetekan apa? Oh, bapaknya ora kok. Sinek nalikane Nalika ora ing dalu atiku lamun mati ora bakal joget Pak Katir. Empun. Dereng. Oh, dereng. Lah pripun nih? Mbok empun wae. Lah, dene rampung lho nang. Urung rampung kok empun. Gebrobios ya, Mbak. Pundi kula gentenane? Ngawur. Kurang sedilit, Kurang sedilit. Kurang- Kurang sak nul ngoten ya. saknyuk. Oh, sak nul nggih. Nggih. Nalikane rancangku atiku lam-lamun nganti mati ora Niki sampun tenang. Sampun. Oh, nggih. Nggih. Sampun cekap nggih. Empun, Pak. Nggih, matur suwun. Mboten sah repot-repot. Alah. Gayane. Iya. Salah tingkah kowe. Salah tingkah kowe. Aku dadi ra penak to Mas. Ya kok. Masa pengancane kan kok dikek. Sik, kowe muni ra penak kok bareng wis rampung. Lah ya piye? Kok mau. Kayak ngene lho. Ora apa-apa, tambane kuwi katresnane Pak Katir karo awake dhewe kok. Oke. Atur nuwun nggih Pak nggih. Nggih, matur suwun Matur Pak suwun. Katir nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, ngatos-atos nggih Pak. Matur nuwun Pak. Telek. Aku ra penak lho, piye iki? Piye iki? Alah wis rasa. Wong semene iki wis ngerti nek kowe iki nek karo dhuwit ki ngulik. Dadi nek ora sok muni ra penak wis Ya aku digawe. nek karo Pak Katir ra rung tau karo
panjenengan ya kulino njaluk nek iki mau kan ora. Aku ora njaluk to. Mboten. Arek diparingi to. Nggih. Tampani santai wae. Yes. Nek kowe mau kejaba kowe mau muni sawirane Pak Katir, aku saru. Nggih. Oh ning kowe meneng wae kok Pak Katir dengan ikhlas nggogo isak terus diparingke kok. Aku sih ampun-ampun lho Pak, ampun ngono. Kandhani ngeyel kok. Au. Nek wis ngono kuwi tok ampun-ampun ki malah grengseng. Lah? Ampun-ampun Pak, wis ora peduli mesti ngono. Ya. Nggih nek Kang Lak duduk lagi? Ya duduk lagi. Oke. Ya, engko ndak tok pek kabeh duwite. Iya. Ngono ya, Mak. Iya, ternyata iki nganu kok no, acara merti dusun uga. Ya, ana ing ngendi Banjar Dadap kene pengajiane wis tanggal 30 Oktober wingi. Ya, Jalan Sehat tanggal 17 Kencing wudu. Lonceng BKSBM 17. Ya, peresmian gedung pertemuan bakti manunggal. Oh, sing ngendikane Pak Katir wayangane arep dikek ning gedung pertemuan. Iya sajake ning ora sida nek mengko ndak penontone ya ora mot, ora iso leluasa. Tur kule nata sound system kangelan ning gedung iki gemrunggung. Ya. Kira budaya merti dusun 22. Wayangan oh kira budaya mau awan saiki wayangan no. Ya ketua panitia Bapak Haji Katir. Oh kok Triat Mojo ya ketua. Iki kabeh wis ditulis ning kene kari maca nawala-nawala sing anu tumiba ning pangkon. Ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Sapa iki? Oh Fajar. Ya. Mangke kula badhe numbang ngendang. Oh ya. Wah jan sip iki cah. Siji iki jan semangat banget. Ya. Kami keluarga besar Rizky Konveksi Gathak Bangunarjo mengucapkan selamat atas dilantiknya Bapak Inspirator Katir Triat Mojo sebagai DPRD Provinsi DIY minta lagu Gerajagan Banyuwangi. Dalam kurung Tatin. Oh iya. Omah rayap Desa Ilabur Banjar Dadap saya makmur. Amin. Nyuwun gugur gunung. Salam Jagorika. Oh Pak Fauzan. Ya camat iki. Camat Bangun Tapan. Biyen camat Sedayu no. Oh iya. Saiki wis pindhane Bangun Tapan. Ya. Bapak Karjilan. Umbularjo Piyungan kula nyuwun lagu Caping Gunung iki nek radi Pak Caosi terus ngogok-ogok sikilku iki. Ha iya. Caping Gununge durung, Caping Gununge durung. Ya. Iya, semangat banget iki nek ora tak dhisekke kok ndak malah jawili aku saka mburi aku sok kaget eno. Iya. Saka Umbul Sari. Heeh. Tak wacane komplit ndak diprotes. Ya. Wong nang Mburi Kelir iki lho Bapak, kula Bapak Karjilan Umbul Sari Piyungan kula nyuwun lagu Caping Gunung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya. Ayo diaturake. Urut sik ya, Nak. Ya. Ki mau jane Pak Katir ngendika nek arep nimbali bintang tamu ning wis kebacut payu. Sapa? Masih ana. Mbah. Aku nek mungsuh kae iso watuk-watuk tenan. Ya dagelane iki anyan kowe nek ngrasake sih ana dimungsuhke ayu. Kowe nek sing ngerti dagelan Basyara Mbok Perenjak persis banget. Iya. Ya kuwi asline. Iya. Lah ngapa ta? Wangun kae. Iya, ya ngono. Ayo diwiwiti saka Mbak Tiwi Caping Gunung. Ya. Neno. Nggo terus gugur gunung Pak Camat. Ya. Alon-alon ya Mak. Iya. Saben bengi nyawang. Monggo. Saben bengi nyawang. Terus Mbak Agnes, ya. Yen memajang mong karo janur kuning jejere meneh Mbak sapa kuwi? Ika. Ya.
kembang wae. Monggo. Pacitan Elisa. Ya. Pacitan. Ya ngereng kacamata ya usengit e, Sa. Kenapa? Kaya tuwa banget e. Ya ben. Rai-raiku dhewe kok. Ganti rai wae piye? Ganti raine wondo gelem wae. Imut. Imut. Servi. Jana. Ya, jejere ya Nyai Dasima. Ya. Kaya demit. Ya, mangga. Panas udan. Ayo anu bari neng TV Banjar Dadap iki dusune. Ya merti dusun. Digawe parikan ayo. Potorana ya kena. Pelotrokna. Potorana. Iwake megap-megap. Iwake megap-megap. Kentekan banyu. Wo, terus Mugi Banjar Dadap tentrem rahayu. apik amin yo. Yo Mbak Agnes. Yo. Aku kesadap. Nah iki mulane nek ora ngati-ati lho, no. Iya. WA iki iso disadap. Iya. Sadap busen. Nah, iya. Ya. Konangan bojoku. Modar. Terus Mugi dusun Banjar Dadap tansaya maju. Tansaya maju. Jejere Ika. Ya. Iwak kakap. Larang regane. Terus Mugi warga Banjar Dadap heeh. lancar rezekine. Amin, apik kuwi ayo. Elisa. Ayo, Sa. Uyu sinden tuwek. Sewot. Ora apik kowe nggo kacamata iki ora apik. Tuku lensa kae lho. Apa lensa? Lensa sing dilebokke nggon mata kae lho sing. Ya sok-sok nganggo lensa, sok-sok kacamata ben variasi ngono lho, hidup dinamis kok. Dinamis. Aku iki mau ana sing ngrasani lho, Pak Sino ngejak sinden umur 70. Ya Kacamata Elisa nih. nih. Tetep manis kok. Di sawang. Ya. Berarti dirubung semut tuh. Merem sekedap Merem sekedap. karo mangan. Apa-apa terus? Mugi warga napa? Banjar Dadap. Banjar Dadap tansah lumintu karaharja. Nah, ayo jajare iki. Ya. Jenenge sapa? Ragah nyebut aku. Lah ngopo? Ngopo to? Ala ngejak jebul. Ngopo? Pak piting modar kowe. Jok main-main kowe. Le modari ora kok kentekan napas ning mergo ambune kelek wae. Kok iso? Akeh iki ra tau mulih kok nyindir mombo ning Surabaya mbuh ndus adus nendi mbuh ratus. Ya wis ben yo. Apa jenengan adus po? Ora. Begini. Anek adus ki marai ngantuk Adus sore nguyah niki ler penuk banget ae, mulo rasah. Tisu basah. Padha mambu ora rasa omong. Tisu basah.
Sidora iki. Sida. Yo. Lunga neng kokap. Lunga neng kokap. Golek sukun. Golek sukun. Mugi warga Banjar ndadap. Heeh, rukun. Iya. Oh iya, ya jejere. Ayo yuk. Sate kere. Sate kere sing ngomong apa to jane? Hah? Sate kere sing ngomong apa? Sate gaje. Kae jenenge sate kendal, kate ngendal. Lah, kula lek ngarani sate kere. Mesakake wae dodol tenanan kok dunekke sate kere. Kae pancen nek dipangan cangkeme marai kandel. Saya bar mangan kae dombeni es. Wah, ling ngilangi dadak didithiki kok kijing lho, Tek. Sate kere terus Nyelempit ning untu. tenan lho. Ayo tenan. Mugi desa Banjar dadap kene Oh, tambahi kene. tansah tentrem rahayu. Tansah tentrem rahayu. Ayo Neti. Ya. Tuku sayap. Jejere wis milang-miling mikir. Wahyu. Wis kecekel dienggo kancane terus aduh apa. Nang kene. Iya, apa mau, Net? Tuku sayap Tuku sayap. dimasak semur. Oh, dimasak semur. Mugi warga dadak Banjar Ora kaya aku. Kualik senengane. tansah makmur. Tansah makmur, jejere yo. Kilang. Wis kentekan ukara pisan. Yo. Ana wong mangap. Bener apa-apa bebas lho, parikan iki bebas, mangap mingkem bebas kok. Ayo. Mang ora apa-apa ora mingkem dhewe. Kelebonan coro gede. Apa? Coro. Kelebonan coro gede. Coro gede. Terus Mugi sedaya warga Banjar dadap Heeh. ginayuh panjangkane. Apa? Ginayuh panjang. Ginayu panjangkane apik. Ayo Pras. Mula Prastiwi iki mesti tak keke pinggir dhewe. Mergo di antara sindes meneh iki sing paling pinter dhewe asline Prastiwi. Oh iya. Ha piye? Wis kuliah barang dedeke isih semono. Ning pasar Sentul. Pasar Sentul? Heeh. Ya. Tuku kotang. Nek iki jane ra ketemu nalar, wong ra ana kono iki. Ono aku nek tukune kono. Oh ya wis. Golek sik ukuran baby. Terus Sik lali ya. Mugi dusun Demangan Kidul. Balong Kidul mboten sasurak niki lali ya. Balong Kidul. kene Demangan Kidul apa kene? Balong Kidul. Heh? Apa? Balong Kidul. Ya Balong Kidul. Ah kok men Demangan Kidul? Rasa nesu. Ning ngono kok njuk nesu. Aku kira nesu men genahke kok. Jangan teman-teman ya. Wah. Ayo kalah aku. Aku nek kowe iki ming sakmenekku, ayo nek ngantem mesti nggon sing ayo ta. Ora bakal ngarah sirahku ora kena kowe. Ya sak kenane. Mugi dusun Balong Kidul. Saya maju lan berkembang. Ngapa guyu? Pas kok angkok. Berkembang apane ya, No? Iya. Oh, kata-katane kok ora nyimpul. Iya.
Panasutan sapa bajute Mbak Ayu ya. Panasutan udan panas aling-aling Caping gunung. Ya, mangga. Misoa caping gunung. Terus nadyan mangga. Nadyan wadon sarta Inumane banyu bening. Yuk, Prastiwi. Yo ya nano
Luar biasa ya. Pasukan joget sudah siap ya. Ya wis ora apa-apa mak. Matur sembah nuwun iki pirang-pirang diaturake no. Ya. Ya saiki alon-alon diaturake tetembangan sing disuwun. Ya, alon-alon ya mak ya. Mas Fajar ndi Mas Fajar arep nyek anu ngendang. Ya. Mas Fajar iki piyaine tunanetra. Iya wingi dek ning perang wedanan ya rawuh ya. Saiki ya kepengin nyoba kendang. Wah, aku gumun lho piyayi nuwun sewu tunanetra suarane apik, kendangane ya apik. Rasa kesusu, Pak, ampun kesusu. Ya. Diantu-antu pokoke ngono ya mak iya. Liwatke nggon panggung ya.